saiki ning ngono. Padha wedan lemben-lemben roti-roti. Iya, iya. Apa kuwi? Biyen-biyen saiki-saiki. Iya. Tinggimu munggah ben. Apa? Gemati murah kaya biyen. Duren cangkokan, leren rokokan. Pare dudu janganan, nyambut gawe dudu janganan. Dolanan, dolanan. Nggih. Nggih, iki lho, kon lungguh kae lho, metengi sekat dulu. Lungguh. Sinden Ayu. Ya, iki anu, yeah. Apa kuwi? Aturi nembang. Cek, wacanan cek, iki paringane Mas Bekti mau sinom. Nggih. Saiki sinom pelok engko kon ana apa kuwi? Saiki aku nyuwun sing saka Blitar sik nyedam sari. Niki mengke sinome saking paringanipun Mas Subekti. Heeh. Kuwi isine rak Mangayu Bagyo Dies Natalis to kuwi. Nggih. Heeh. Mangke ke mau niki mangke saiki kuwi tembangno sing kok terus patutke nyedam sari. Aku nyuwun saka Blitar sik. Nah, monggo. Dindo mawon sak pupuh sak sak podo rata. Heeh. Nggih. Ini bawa nono sih, cuma bawa nih kue. Pelok. Eng sajroning sasi suro becik kinarya suci dari kelarisan ngatain dedek dek dalu nge ngebiar telung dino ini wayang terus iya dek dalu kali Mas Entus Kota Madya Mediun sing dek mben dan gini kelenteng suran iya Yoko Broto nyegah buko go itu kecewani luwe tirakat sumara kersane widi sumara ana ngersane Gusti kanthi mangi pangibadah sing tulus prayoga hateteki teki ya padha retapa kuwi mau. Mangun puja jamas duwung. Karo disambi ngersiki pusaka utamane ya keris, tumbak, gulang lantip ngraita. Ora mung landheping gaman kanggo nglandheping pamikir. Sabar drana mawas diri. Kinandenan ati sing sabar karo mawas diri, mulat sarira hang ngrasa wani. Aja gampang nyalahke wong, awake dhewe iki bener apa urung, ngono lho, Nduk. Oh iya. Ciptaning tias ngesti urip mbreh sampurna. Saya duweni kegayuan supaya nyampurnake uripe ning donya. Nek uripe ning donya ki wis sampurna, lagek gayuh apa kuwi mati kang sampurna. Ngono. Heeh. Arep mati sampurna piye? Arep mati becik piye wong uripe ning alam donya ora cetha. Iya ta? Heeh. Mula kasarane swarga ki rasah dibengoki, Nduk. Iya ta? Heeh. Nek dina-dina kowe nyuwun karo Gusti Allah, nyuwun swarga. Wis ta? Allah itu maha tahu, maha benar, maha welas, maha asih. Swarga aja dibengoki. Kowe tumindak wae, ngibadah sing kanthi tulus, lati pakarti nyawiji, ucape batine padha. Aja ngapusi. Insya Allah, swarga. Ngono. Ora kok saiki wah nyuwun swarga ning korupsi. Piye kuwi? Engko bar korupsi kok umroh. Lha to iya. Piye kuwi aku ngono? Ah iya, mulane kuwi. Wis,
Mulane to jagate ora tentrem kakehan wong munafik. Ya. Wis ben. Heeh. Wis, dadah saiki tak kirun. Ya, wuh. Ah. Sadam Sari saking Slendhang Kuning sak padha diurutke mengetan. Ku sing urung bagian sesuk-esuk njupuk dhewe ning nguri ngono. Lho, adek kaya iki kok barang apa? Iki malah Sadam Sari nggih, Jeng. Mangga. Nggih, sak derengipun badhe semelo sawetawis. Nggih. Badhe matur gunging panuwun kagem Bapak Jumino. Nggih. Ingkang sampun kersa tindak dateng Blitar. Oh, ngaten. Nggih, nggih. Matur nuwun sanget. Nggih, sae, sae. Nggih. Wah, dah. Pak Jumino ta sing calang nggih. Matur nuwun. Matur nuwun. Kowe matur nuwun ning suwuk sapa? Kadang Bapak Hansip. Kok iso ingkang sampun jaga keamanan. Wong kok sinden karo maling jajan. Iki ngopo to? Biasa jajan nak diadani adan terus. Dek gak ning ndi? Jajan dilebokne ning kene. Masa to? Jajan. Lha kok iya ku lho. Lho. Oh. Asem ge jo pirang-pirangke wong. Ngono kok mesti tok wis akeh. Lah nek dirubung semut. Ya. Moga baik. Ye. Apa mas nena masakar melati aku kembangi dan sari. Garek mriko. Tengene, Mbak. Yuk. Galarek nengen. Yo, refrainnya mbak. Kalerek Mbak Erni. Ya. Ya toh? Oh, Erni mau sing. Oh, kae sing. Sing muni mau sampe nggih. Sing Erni iki apa kuwi? Oh, sing mirip kuwi e. Mula sing tak lirik kuwi e. Engko nek kleru aku iki. Ora cengengesan. Eh, Ya. Maka lajeng akan. Jombang
Terus. Kiron iki eneng pamundhut monggo lagu Banyumasan. Nah, nggih, mangger pian. Oh, menika saking Bu Nanang Sugiyono. Nggih, Bu Mbak Kayune ya enek. Nggih, ana-ana aku Juden Banyumasan duwe. Nggih, kayune Banyumasan asli ya, ya anak. Monggo Bu Nanang. Nggih. Gendeng menika katoraken khususon mateng Ibu Musijah. Ya kok kali Ibu Lili. Bu Lili sinten iki? San sinten? Nggih Bu Lili nggih. Oh Ibu Rektor. Nggih. Ibu Rektor nggih. Ya kok tiga Ibu Sarjono mantan rektor. Nggih. So ibu-ibu warga Universitas Nusantara PGRI Kediri. Salam kagem Abah Kiron sampun kesupen kali ibu-ibu Jalan Semeru Kediri. Oh, ingkang kala rumiyin diparingi bedak lipstik mangke pangki tuntunipun. Nggih. Pangki wonten kula wonten warung sampean keroyok pokoke bok kula. Ikhlas nggo tandha tresna. Nggih, mugi-mugi panjenengan tansah pinaringan seger waras. Amin. Nggih, bejora harjo lan jaya. Amin. Lan kita sedaya warga UNP Kediri tansah pinaringan barokah saking Allah Subhanahu wa taala. Amin. Nah, amin amin. Eh, lagu Banyumasan. Nah, tak kirun. Iki lagu Senggot. Sing anyar lagu Senggot. Nah, Senggot iki engko garapane Baneng Banyumasan eneng Jaipongan Dindangduke. Pokoke Banyumasan sak modar. Wonten layang cuwilik. Ini dari bapak-bapak dan ibu-ibu Jalan Semeru Gang 10 Campurjo nyuwun gending kangen nggih niki dirangkep Senggot lagu Banyumasan bapak-bapak e ibu-ibune iki karo iki nyo badan tulisane cilik-cilik ra patek cetok iki heeh nggih nggih anu layang mriki kendel-kendel heeh apa kendel pancen dite ra tak kake kowe kok. Nggih. Ngopo kowe sing tuku kae? Oke, kowe timbang aku. Ya ora, padha ae. Kami pengurus Persatuan Penyandang Cacat Gema Nurani turut mengucapkan selamat Disnatalis yang ke-34 juga dibukanya jurusan perkuliahan baru untuk kebidanan PGSD juga PG PAUD, PAUD. Nggih. Nggih programe Pak Rasio niki. Semoga UNP PGRI Kediri senantiasa selalu memerlukan menelurkan sarjana atau intelektual yang berdedikasi tinggi mengabdi pada kebenaran yang sejati. Kami juga mengucapkan terima kasih karena selama ini UNP PGRI Kediri sudah sering membantu organisasi kami. Kagem Bapak mantap. Kula nyuwun gending kelinci merucul eucul. Ucul. Gending punika kagem kanca-kanca utaminipun kagem Bapak Tosi, Bapak Adib, Bapak Wagimah kanthi ucapan sugeng midhangetaken matur suwun Bapak mantep nggih sekretaris Gema Nurani nggih. Nggih. Matur nuwun. Nggih. Iki sing Banyumasan sik. Banyumasan bawane dandang kula. Bawani. Dandang kula Banyumasan. Mangga, Pak Kayu. Pak Kayu. Nggih, dalem. Kula. Anu. Rikate yang lagu Banyumasan. Kula
nang kita yang ini Banyumasan tok. Oh, Banyumasan tok. Nggih. Nggih. Niki anu Mbak Erni nggih mong Erni tok. Nggih, nggih. Lagu Banyumasan dandang gula. Nggih, nek ana rane dandang gula tak kira dandang gula. Mriko dadi A. Heeh, ya. Telo tela. Heeh, sego sega. Sego sega. Lengo lenga. Lengo lenga. Gadu kaca gadu kaca. Nongko ya nangka. Heeh. Dadi nek nongko sitok ya nangka tok. Surat campuran popo. Tuku nang pasar tuku nongko nang pasar tuku nangka tok. Nangka tok. Mereka nak ngarani kates gandul. Ya. Nak tuku kates loro nongko sitok ya tuku gandul-gandul nangka tok. Ah menengoron wong jujur Banyumasan. Iya. Yantun Banyumas niku jujur. Jujur, heeh. Oh saestu nek mriki tulisane PITIK niku macane mesti PT. Pitik. Tuku pitik. Nek mriko ya pitik. Iya. Pitik. Pituk tayang Mbak Yun e? Nggih, tayang. Tayang. Coba saiki apa kuwi bawa dandang gula Banyumasan ning isine apa kuwi? Ngelikke aja apa kuwi aja seneng main kertu ngel. Eling ta? Nggih eling. Ya. Ngene iki asline niku bawane. Iya, iya. Nggih, tapi nggih. Mau nek mau enten artane ya, Pak? Ono. Sesok mesti entuk kebagian kuwi. Bagian apa ngasuh nggih bablas. Ya kalalen lah. Pokoknya tak tututi mah pun teng dalem ae mriki. Iya, ya ora ngapa-ngapa, kira dikapake meletek dhewek. Meletek. Ya. Tindingane, Mbak. Slendro sanga mawon an Bu. Ne no no no. Ya, eh. Majirolu. Majirolu dengkulmu kuwi. Raji nemo kok Majirolu ora mudeng. Ngarani. Reji pat. Slendro kok nganggo pat. Ketok keloro-loro tenan. Kaya anu kaya amplope didelikke. Leres. Samarata. Rata-rata to. Rata-rata. Iya. 2 jutaan. Loro-loro lara neng nyangati ora kaya wong kene ra duwe dhuwit karepe ngono. Iya pancen bener. Ya ya ya. Engko. Kireng to. Wong harus kudu senggaan aku ngono. Ya ya ya, piye urung rampung kok ya ya ya. Ilang kekuatane. Ne. Lipure. Hamu. Kerupuk. Tempe. Marah ngintir. Adol-adol tali kotang, adol-adol tali kotang, remen rokok, adol-adol tali kotang. Tangi turun Kelingan sedih lipure mung yen turu. Ya. Tangi turu ya kelingan meneh. Ya kuwe ukum ira. Ya.
Wong ini nyepelek ke piwulang senengane maido ya ente itu ane ngono kuwi bener mbak terus. Ora gelem usaha. Terus papa asor samaring tu mati. Ya. Larian buri dhewe, Mbak. Kali pun saking rebak. Oh ya. Mangga, Mas Don. Mangga. Hati-hati. Yo. Dunke, Pak Narto, yo. Matur nuwun. Ya mau lagu Banyumasan, Nduk. Ya, dandang kula karo lagu Singgot. Nah, iki dicingkas nggo penutupe. Apa? Ki mau klinci ucul. Oh iya, aku jalu sing bawa Kakung Mas Budi. Mangga, Mas Budi Sutopo. Mas Budi Sutopo. Lah, engko sing klinci ucul. Ah, iki garwane ya. Putrine. Ya no. Pleke Semarang, Pleke Semarang. Ya.
Jadi wai. Mergo sak niki kata sing ngowahi. Heeh, senengane opah-opah. Kudune Pak Narto iki wis sedo nek jeng urip niku wah, nguring-nguring. Ndahne nelongsone. Ya. Kelinci ucul lak mboten dangdut ta. Ra. Iso diadekke dangdut. Aja dipleroki apik-apik mawon ya ditambah-tambahi malah elek. Ya wis ben. Mangko ke keri ing jaman tok ya sing eling Mas. Eling bapak podik wis ngakon kula sapa. Hah? Upamane yo, upamane Pak Narto sing sugeng ngono nek krungu kok. Ya ampun dange. Tujuane sarke Pak Narto ra enak. Pun wancine para kadang-kadang seniman seniwati rumangsa syukur wonten pangeran dipun paiti kalian Mbah Narto Sabdo gending-gending reptanipun sak monten katai ngopeni mawon kira-kira ngeplek kaya rung karwane bener kok malah diuwai ngin apa ngge leres niku ngge awak idwi niki wes gayeng-gayengan ya ya Mas Budi aduh klinciku ucul mangka iku dadi katres nanku ngalor ngidul tepung gelang mungke cele say rasaku yen bali bakal tak pondong tak kirun gue ngerti sejarah kelinci ucul iki. Nah, ora ngerti ta kowe? Mboten mangertos pripun-pripun bocange. Mergi nuwun sewu Mbah Narto niku Mbah Narto Sabdo nek ngripta gending niku mesti wonten maknane lan wonten kedadosanipun. Heeh, ngene. Kalau sakniki nggih pamane angenteni ngaten iki ya biyen tau ngenteni ning ndi. Ya. Terus nek iki kelinci ucul iki sebabe biyen ki Pak Narto kelangan waranggana, kelangan sinden. Ya kuwi. Nah, sindene kuwi di apa kuwi? Wis kontrak karo produser liya ora entuk nyindheri sapa-sapa sak jroning setahun. Ngantek Pak Narto mrono, mrono golek ijol. Nah, kuwi sapa kuwi Bunga Tirah biyen. Oh, nggih. Mula metu lagu kelinci ucul goleki sapa-sapa kuwi. Kejaba kuwi biyen ya kelangan apa kuwi kekasih ngati, katresnane ngati. Sedangkan Mbak Mariyati randut iku ora gedhon sing kerbak. Oh, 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 oh. Kelangan Mbak Mariyati golek itu kan nglampung. Yeah, yeah. Dudu ngene, biyen Pak Narto ki nate dawuh karo aku. Mas, wong tresno yo ora kudu duweni. Nah. Betul? Betul. Kowe ora betul, Pak. Jejeki kowe. Tekse ra ngrombok aku. Wong tresno ki ora kudu duweni. Nyawang tok e karo ngrungokke tembange niku. Yuh, jangan nganyut nganyut. Tenan, ya ra tun. Ya ra yun. Ha ngono kuwi. Tok gelane rumang satu. Cinta itu tidak harus memiliki. Betul. Ah. Bener ora, Bu? Ngono kuwi lho. Nggih, nek kula perkara sinden sitok niki lah sanding kula ya ora cinta, ora memiliki, ora patheken. Aiyah. Yo, Mbak Arjutri. Nah, monggo. Li garwane Mas Budi Sutopo. Yo, putrane ya iso mayang. Ha. Piye
piye ta? Maka Turun, wah, jendel, wah, iu pamane ram barengi, no, ya awak edi rak jom barengi neng Indosiar pengikit di jane di siar ke, oh, no toh, gue sing nabui poro kadang-kadang dalang, sing mayang aku sing nabui dalang nom-noman sak Solo, Ayo Klaten, Sragen, komplit, oh, ngono ya, jadi toh Indosiar arep bangkit meneh tak kirun, ah, mugo-mugo, amin, Muga-muga engko dadine becik ya. Engko dibacutke meneh ya, Nduk. Haah yo. Iki nderekke Gusti ingkang sinuwun. Iki nyuwun ana ngersaning Gusti, muga-muga nggone peparing karo trah Sang Wiyasa para Pandhawa nemu kamulyan entuk kamukten. Ngono ya, ya. Haah. Yo, cuan sik, Nduk. Gandane Kang Sekar Gadung. Kaworan kembang kembang menorak pongat es marom miwah oyoto tangan kati kusumo mangambar ambar waraku kuseng tupaku melun kalun katimeko kang mimbo batoro amenangi jamane dan ewo oyo ing pambuti melu edan ora tahan yentan melu anglakoni boya katuman milik kaliren wekasan nipun dilalah kerso alah bejo bejane kang lali luweh bejo kang eling lawan was padha miyatang ning kalangan agar pancen moncar Thank you.
noner kekoneng sun koro tetran kakadang. Enjing bedaku muro saking nagri Wirata kunging kang bala kaswa Surya Wetira Ong saking Jala Nidhi kungkir anakku Broto Seno piye kabaring gonmu tinimbalan ana ngersane ingkang Eyang Sinuwun Prabu Maswapati. Iya Yayi, pun kakang nungsung pekabaran ana wigati apa siadi tinimbalan marang negara Wirata semanten ugi kula Kang Mas kula ingkang rayipun permadi cumadung dawu. Najan kula semanten ugi Kang Mas, najan kula nggih mekaten Kang Mas. Wah, Babu Kunti. Kakang barep jlamprong permadi kelawan kowe kembar. Ndadekno semurupmu Babu Kunti nggonku tinimbalan ana ngersane. Kakek Maswapati. Aku diparingi kamukten bumi wujude alas tlatah Wirata ya kang sinebut Wanamarta ya alas merentani diparingake karo aku utamane para Pandhawa kabeh kadhawuhan Babati lan aku uga wis nyaguhi dawuh pangandikane Yang Prabu Maswapati. Ora liwat dina iki Babu Kunti aku njaluk pangestumu. Muga-muga kelakon nggonku Babati alas Merentani iki. Broto Seno, Babu Kunti piye? Duh anakku nggir wong bagus, anakku wong sentosa ing budi. Nadyan kepiye wae sira kudu eling Broto Seno? Wanamarta kuwi alas gung liwang liwung.
turineksa bangsaning Gandarwa. Mula kebak ing pengati-ati. Mengkono. Iya. Lan maneh kanthi nen kadang-kadangmu. Jalaran kowe golek kamukten ora kanggo mukti pribadimu dhewe nanging ujupe atimu kowe goleke kamukten sedulurmu. Mula dawuh pangandikane pun ibu para Pandhawa kabeh uga melu tumandang Bratasena aja rumangsa kowe kuat dhewe ya ngger nadyan to kadang sing ringkih uga supaya melu tumandang gawe ya yen pancen mengkono tak katae saki dawuhmu iya yayi nadyan to pun kakang ora ketang mung ngrempeli pang sing cilik-cilik pun kakang bakal suka sabiyantu iya semanten ugi kula Kang Mas nadyan kula nggih mekaten Kang Mas kula nggih mekaten Kang Mas mula dina iki wis tumuli tumandang ngger nanging aja kendhat nggonmu nyuwun ana ngersaning Gusti muga-muga nggonmu tumandang gawe iki kinayoman dening Gusti Kang Maha Agung kula Rikatot yen Bratasena kampuh poleng teng pintulu ati sarira ing mula tumung godhek wok simbar dodo yen ngandika gumaleger kaya guntur kadang panenggak Pandhawa mawa sindung yen lu maris jek
gegrek Yayah Tugu Sinukarto nenggih Sang Bratasena. Tupimus prapto tepi ning wana marto alas gong liwang liwung weksa gurda menyang mandira tepung maru gunung. Pepuletaning pang sambung sumambung katempuing angin pating gerot pating jretot swarane. Madyaning wana sineloro warawa jero. Papane lintah pacet ula diwelemut ganggo laler wilis. Pinggire ketukulan. Kembang rawe kayu ingas. Engkang ketelo sedaya sugih glugut wisa kang tuhang gateli nadyan makateno. Datan ngendoni tiyasi Sang Bratasena denir arso. Mbabati wana marto bedoli kayon. Engkang ageng-ageng rebah kabarubo. Engkang alit-alit ruk rungkat katut saoyot-oyote nganti bubrah langkrah candrane. Thank you.
Narpati Dharma Putra Myang Dananjaya Umaturing Raka Narendra Hari Murti Bola Bali Kakang Bar ngripeti nggon ku tumandang Bratasena apa apa sababe siadi buru kewan kewan-kewan iki karep mbok kapake apa pateni dosane apa ngripeti nggonku tumandang gawe ganggu gawe nggonku mbabati alas iki apa ora kleru kleru piye
sing ganggu gawe iki kewane apa kuwi? Kowe rak wis ngerti to Bratasena, kewan kuwi uripe ning tengah alas. Mongko alase mbok obrak-abrik, upamane nek kewan-kewan kuwi cara menungsane nesu ngono entuk apa ora? Lan manehe Bratasena, kowe mbabati alas iki ora kudu gawe kapitunan, ora kudu mateni nadyan to kuwi kewan. Nanging kuwi ya kalebu titahing Gusti Bratasena, aja sewenang-wenang yen kowe mateni kewan sak gelem-gelem. Anak putumu besok bakal kelangan lacak ora weruh kaendhane ngalas sarta ora ngerti seni-seni ngalas. Mu mergo saka apa kale menungso sing nuruti marang hargane kanepson. Wah, kewan dadak diiman. Mengko dhisik. Bratasena, yen to ditrusur sing sak nyatane nadyan to kewan kuwi ala. Nanging kebeciane kewan kuwi kala mangsane malah ngungkuli menungso. Tuladane, kowe rak wis ngerti sono. Sono kuwi asu, asu kuwi kewan sing reget. Nanging sak elek-eleke asu isih ana petingane. Petingane asu kuwi saben diingu, diingoni, diwenehi pakan, diwenehi ngombe, kuwi titen karo sing ingu. Ngetokke dharma bektine marang sing ngingu. Nek ana maling wong arep cidra mesti dijegoki, nanging yen to kuwi wonge becik ya ora bakal jegok. Kaping pindhone pitik. Kowe ngerti to, Di? Wujude pitik. Pitik kuwi yen ngendhog. Yen wis ngendhog ndoke rumangsa akeh terus angrem. Yen wis angrem pitik ngengremi ndoke kuwi nganggo poso, nganggo prihatin, suwene selikur dina kuwi ora mangan, ora ngombe, mung perlu napake ndok sing dingremi mau. Engko yen wis mecah dadi kutuk, babone ya tanggung jawab golekke pangan kutuk-kutuk mau. Ning kok ya ana menungsa nglairke mongko bapake ora cetha ngerti-ngerti anake ditekak, dipateni. Di gua eneng pinggir dalan ana ora ngono kuwi. Rak malah apik pitike timbang menungsane. Mongko pitik wae duwe tanggung jawab semono gedene. Ewadene menungsa kala mangsane mung nuruti marang kanepson meneh. Mongko sing duweni karep kuwi wong tuane ginia, bayi sing isih suci ora ngerti kentang kimpule. Kok ditekak, dipateni, digua eneng nggon tengah dalan. Mula jagatmu iki dadi panas. Jalaran kakean menungso sing ora duweni pikiran kang wening. Kuwi lho Bratasena. Mula kang iku ya, Di. Wis ayo samat sinamadan daya dinayan. Perkara kewan iki mengko pun kakang sing bakal ngawekani. Ora kudu dipateni. Mengkono. Ya. Kaping pindhone. Yen to Siyadi bakal mbabati alas iki. Sawangen endi sing patut dirubuhke ya rubuhna. Nanging yen kira-kira sih pantes diingu ngenteni wanci, ya kudu diingu murih becike ben murakapi marang kabeh menungsa sing bakal nggunakake. Kejaba kuwi, Yayi, reksanen lingkunganmu, jaganen kiwa tengenmu. Yen eneng banjir bandang lemah longsor kuwi dudu salah alam, dudu salah sapa-sapa, salah menungso sing ora tata. Yo. Mula wis dina iki, Yayi, tutukno. Nggonmu mbabati alas iki nanging kabeh aja mbok entekke. Anak putumu ngengeh ana ya Bratasena. Kocap kacarita kaya ta mangkana pambayuning Pandhawa nenggih Raden Puntadewa. Sigra ngeningaken cipta memintosih nugrahaning dewa kawistara yen tos dakep
saluku tunggal, saluku nutupi baban, owo songo. Ngenengaken ponco ndriyo, ponco limo ndriyo, pengangen-angen. Ambirat, owo nafsu, petayu pateng, perkoro, among sajuku ingking sini dikoro. Mandeng pucaing grono, anut marang giyonganing kayun. Kayung yun angayati ayahaning paro tomo. Kaya mati jeruning urip, urip jeruning pati, liyep layap pengaluyut, pindo pecating supeno. Sumusu pengarah so jati. Jati jatine sang punto dewa, ngatas marang diwani. Merih kasembadaning sedyo. Deniro arso, nelokaken buron wono. Buron wono ingkang ketaman, ingreh pangururuh. Saking sang punto dewa teman. Buron wono sami asih, teluk tumunten anjerum, tut wingking lampai ro sang punto dewa. Han seswa matur marang risang maha yogi sang wipro kadiparan karsaning juwang adipati pangong yogya sarwiring warna kang gumelaraning bumi. Mugi ulun tedah no tandya sang wiku hanjarwi tawas padake iki kaya patih jimabang ingkang temeka inggih penemban kula ingkang sowan ana wigati apa jimabang wis sowan datan sarana dak timbali aduh penemban ngaturaken ketiwasan madyaning wana marta kelebetan satriya majenun
satria ingkang murang toto wantun ngrisak wewangunan. Buktine apa? Kekayaan ingkang ageng-ageng dipun rebaken. Sela ingkang ageng-ageng dipun glundhungaken dipun dongkari ngantos risak kawontenanipun. Kowe ngerti satria saka ngendi? Menawi naminipun kula sampun ngertos namipun Bratasena. Menika sak kadangipun. Jagat Dewa Petara ya jagat Pangestu Ngara. Yayi Danduncana ana dawuh mopo Kakang Hanggara Parna. Yayi, coba titi priksane napa bener ucape Patih Jimabang mau. Yen pancen bener ana wong sing ngrusak wewangunan. Yen kena elekno sarana aris ewadene nek pancen ora manut purbawase sarak pasrahke siadi. Yo, aja padha melu-melu tandangane dhewe. Kahang gro sru sumbar lindu bumi gonjing kumaudha kuntara katpo umop kang doniti ong lumembak penyukuman bang Tusang Wisnu Bathara. Wah, ora lidok ujar wong daplok. Jebul temenan iki ana menungsa marang tata. Gus,